alus-alus Kang Gareng. Iki mau ujube wis diaturke ning limbukan mau. Kanggo nyugata karo sing para rawuh ingkang tiba langkung sepuh mbok menawi ngersakake sing nyamleng-nyamleng. Apa, Truk? Karo nggo leren. Mbok aku tak ngrungokke uler kambang ngono sapa? Weh, uler kambang. Heeh. Nano. Wah. Pinuk banget ta, Truk? Heeh. Monggo ingkang kepareng nyekar sinten? Mbak Mega, monggo. Kepule dicopot sik. Selimute lho, selimut. Mbak Mega. Nggih. Tesih ngantuk napa dereng ngantuk? Lho. Pun ngantuk napa dereng? Sampun. Wah, alhamdulillah. Nggih, nggo tombo ngantuk Mbak Mega. Uler kambang ngen saya ngantuk. Nggih, tapi niki swantene dados gedhem ngeten mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Arep gedhe arek cilik ora apa-apa kaya Truk. Ora apa-apa, monggo karo nggo leren kanca-kanca wiyaga. Mangga. Karo ngrantu Mbah Plontang. Heeh. Yo. Wah, lah niki mboten sias ngantuk. Mboten sias ngantuk. Wah, iya ngono ku. Matur suwun nggih, Bu. Injih. Mangga. Niki sidane. Uler kambang iki ya. Kumambang ngawur. Monggo ajeng agem cengkoke sinten mawon. Candra mawae kucing.
matur nuwun Mbak Mega.